kopi nih. Langsung bang guys. Aku kan ini cair. Cair piro le? 100. Kok pinter banget aku sih liatan le. Aku pegel be gedang godok. Kuwi enak-enak turu dikai uya. Nang piro le? Jam sore. Kok tepak menyang pedaku, ya tak tenggek pisan. Otot le. Bagus wis. Yo cara. Endi pedange Pak Dobong? Mulai mau iki lambe garing. Ya sik wae le. Ayo. Pedange. Ayo arep pedang. Oke, Pak Dobong. Aku ati takon. Iki pikete kok aku kabeh jenenge. Bener arek. Ya iya le wong sing pateng riko tok le. Wong liyane blus kabeh. Blelek. Dadi sing pateng tok tak nganu. Ana temen arek. Iya, tapi kan bayarannya kepean mari ngono. Ana bayarane ta? Ya iya le. Wong kita magane tak kei jenenge pean telu. Anu bayarane. Oh iya wis, arep le ngono. Oh iya le. Mari ngono minggu tak adakno balapan sepeda betik le. Ning kene. Ya ning kene. Ning studio bolong TV iki lapangane nemburi iki. Kae melok yo tak jagono mbakku yo. Wes. Yo, siap-siap aku. Nomor 1. Yo. Duh, ada sepeda iki. Di sepeda sopo? Aku gak ada sepeda, Bro. Iya. Yo usaha le. Nyelek sapa foto kontrak nek sapa nyewa. Terus? Ngono hadiahe. Iya. Kowe minjem sing golekne aku sepeda. Momen sing nyeponsori aku. Wah, pokok temen arek cilik kira. Saya nonton iki wis dihapusi tok sepeda rego 300 regane 900. Wah. Golek sepedane ndi awal isu. Yo apa Pak Dobong? Waduh, wah nule kayak ngaketi ae. Apane? Mulai mau kok nglamun tok ae mean. Oleh apa dae? Oh, bedae. Ono wae le. Kapan itu yo? Wis, Yes. tunggu. Yo. Tapi kudu menang lo ya. Iya. Ya wis. Waduh, Cindy ting layar no ya. Sing di sapa le? Tuh, saya tak belum enak sih ya. Ya Cindy sapiku loh. Oh, apa iki aku lagi among. Ya ini kedanjak. Oh, kan ganteng. Pernah mana ya? Ini nak cekelan awak ya. Kurang nilai. Sakrek sio-sio tok awak melele. Kurang ya. Ketok aku le awak melele. Cocok dari sing tukur le. Buat teman-teman. Musuh ame. Iya. Ganteng ya. Kayak niki senengane nyala-nyala tok. Dorawa terus gantung ini. Iya le. Dah mulai mang kopi dah metu sih Pak Dobong. Oh iya, le sampai lali aku le. Kok tepak Wah. kopi kok. Tepak wis. Siap tak cukup nih ya. Yo, Kopi ini tak. Beres le. Siap lah. Gini le. tangan lah. Iya, kopi ini ya. Ya le. Waduh. Wate le. Kayak niki kari dak kok gula. Aku emang gula-gula. Gua kok diliriting Yo kon niku kayak teko kadang nosok ae dari mulai mau. Meneng. Le, bene. Sakno e. Nah. Oh, jadi gedang godhog le kon iki le. Pentare ciri gelem. Bene. Ben.
Yang kocok temen dia. Woo. Ganti. Yus. Patopo. Inis. Ya eling no pisan, cek. Lah. Sip. Langsung dati di iling noise. Wah iya le. Oh, gedang godok. Lah iya dah. Mantap banget ini. Lah iya. Dayo teko kari yo kari le. Lah iya. Baik ya. Lek. Ojo lali. Minggu no balapan. Melo. Oh iya, melo aku. Gelem yo, ayo balapan ke aku. Iya, weh. Iya, weh. Iya. Ayo Bang, suwun kopi nih yo. Iya. Aku. Foto-foto le. Bulane foto le yo, aku kan sumbang le yo. Yo, assalamualaikum. Salam. Foto itu menarik ya. Oh, dak poncol areku cedas ngkone iku sing gedang godok. Oh, foto godok ya. Pentingnya ya. Ya awak bendino iki kok dilok noto ae. Bener wong duwe kopi wis.